Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai kang kula hormati, sedaya wakil Ormas Nahdlatul Ulama Muhammadiyah, LDII, MTA, dan lintu-lintunipun ingkang hadir, ingkang kula hormati. Pangersanipun Pak Bupati, PJ utawi ingkang mewakili jajaran Forkompimda, sedaya hadirin wal hadirat ingkang minulya, alhamdulillah. Niki peringatan kemerdekaan. Jadi menungso niku lahir niku merdeka. Jadi niki bab menungso. Jadi waune menungso niku merdeka. Lahir merdeka. Nabi Adam niku lahir merdeka. Terus suwe-suwe nggak ada putra. Mulai royoan. Kemerdekaannya mulai harus dirembuk karo merdekane liyane. Baru ngoten niku tambah manak tambah kathah. Orang harus bernegosiasi dengan yang lain karena semua juga punya kehendak. Sampai akhirnya nek ora gathuk padu. Habil Qabil terganggu kemerdekaannya karena ora gelem ditata kokon rabi. Penyelesaiannya gelut. Pateni adike nggih. Bar ngoten niku terus manak tambah kathah. Wadu malih. Sing suku-suku besar menang. Golongane onuk sing gede-gede. Manusia-manusia sing 60 dhirok. Sak dhirok ning sak menten. Itu yang menangan. Pokoke ra nurut karo unuk kepuki. Unuk niku ibarate nglungguhi gunung sing arep meledos terus ngentut niku ra sida gununge. Niku saking gedene wong. Jadi cerita tentang manusia-manusia raksasa niku enten. Akhirnya menyingkir, menempati daerah-daerah tersendiri sampai menghasilkan anak sing kathah, menghasilkan suku-suku. Akhirnya suku-suku, kemerdekaan suku yang lain tidak ternegosiasi. Ora petuk jalan keluar, royoan panganan, royoan dunya. Tawur antar suku. Sampai akhirnya tawur antar suku ketemu. Piye carane antar suku niku mboten padu. Menungso tambah akeh. Sampai menghasilkan sistem jari wong Temanggung asu gede menang kerai. Nggih, menang kerai. Wah, akhirnya terkenal ono bangsa sing senengane tawuran. Jenenge Romawi. Wis pokoke ngendi butuh apa parani. Gawepuki wis. Nah itu menungso biyen. Sampai akhirnya ono bangsa sing luwih ekstrim malih. Ora golek apa-apa, pokoke sing penting menang gelut wis rampung. Jenenge Mongolia. Niku panglimane rajane namine Genghis Khan. Niku wis mboten mikir, ora jajah, ora apa. Lah, sampai akhirnya donya niku peteng. Begitu donya niku peteng, terus akhirnya ada kesadaran. Piye nek membentuk negara, akhirnya beberapa negara bentuk sampai akhirnya ada kesepakatan. Bagaimana negara yang kuat tidak menjajah negara yang lemah.
Orang yang kuat nggak menjajah yang lemah. Berdirilah perserikatan bangsa. Makanya istilahnya niku perserikatan bangsa, United Nation. Bukan perserikatan negara, karena negara itu adalah produk dari anak bangsa, nation state atau negara bangsa. Lah bar niku akhirnya semua punya kesadaran. Wong Indonesia sing maune duwe kerajaan mulai mikir piye carane bentuk negara bangsa. Dilalah ana sing sekolah teng Londo jenenge Bung Karno maca buku tentang bagaimana membentuk nation state atau negara bangsa. Sinten sing nulis buku sing diwaca Bung Karno namanya Ernest Renan. Nulis buku diparingi judul What is the Nation? Apa itu bangsa? Akhirnya berdirilah negara Indonesia tahun 45 tanggal 17 Agustus. Negarane ngadeg 45 tapi bangsanya kita sudah ada semenjak sebelum 45. Malaysia merdeka tahun pinten niku 60-an nih. Tapi bangsa Melayu sudah ada semenjak waktu yang lama. Jepang sebagai sebuah negara ngadegnya durung suwe tapi bangsa Jepang sudah ada. Nah, itu yang di dalam Al-Quran disebut waja'alnakum syu'uban wa qabaila. Aku bikin kalian berbangsa. Jadi dadi Indonesia tahun 45 dadi negara ataupun state itu modalnya adalah bangsa. Makanya Indonesia niku noto bangsa. Dan bangsa Indonesia bukan bangsa yang baru. Makanya begitu bersepakat gawe negara, Indonesia termasuk paling cepat mempertemukan kepentingan bangsa yang ada di Indonesia, termasuk paling cepat. Bar merdeka terus rukun paling cepat Indonesia. Beberapa negara niku wis merdeka ribut ora entek. Kaya sakniki Filistin wis merdeka suwe, tapi untuk merukunkan bangsanya masih susah. Pasukan kemerdekaannya dereng rukun antarane Fatah karo Hamas. Afghanistan ini merdeka suwe punan, tapi merukunkan sesama anak bangsane sampai saiki ya durung rampung. Amerika merukunkan anak bangsanya setelah merdeka. Niku yo suwe konflik antara Indian kali tiyang Amerika. Sama Australia merdeka nih suwe tapi merukunkan anak-anak aborigin sama anak-anak Eropa di sana durung rampung sampai saiki. Jadi beberapa negara punya masalahnya masing-masing. Korea merdeka ngerukun nih Korea Utara karo Korea Selatan sampai saat ini isih padu. Beberapa negara belum selesai. Alhamdulillah Indonesia ini beres pisan. Wis rampung. Padahal perbedaan di dunia itu yang paling banyak Indonesia. Sing paling akeh. Dari perbedaan makhluk hidup sampai perbedaan budaya paling kata. Sukune mawon pinten. Pulaune pinten. Bangsane pinten. Bahasane pinten. Basa teng Jawa mawon pinten bahasane ini. Ya apa? Kepiye? Kepriwe? Keprege? Kumaha? Kunaon? Kayak mana? Bu itu kayak niku tok. Bu itu dirukun lagi iso. Pemuda-pemuda dari timur, tengah, barat iso rukun.
dalam satu nusa, satu bangsa, satu bahasa, satu tanah air iso. Dan itu kapan? Terjadi tahun 1928. Jadi problem Indonesia yang merupakan problem bangsa-bangsa itu sudah selesai sebelum membentuk negara. Jadi problem suku, problem bangsa, problem bahasa nu rampung. Tinggal begitu merdeka menyesuaikan kalimat-kalimat yang berbeda antar anak bangsa. Urusan agama mawon yang paling rumit niku termasuk cepet Indonesia niku bisa mengambil sikap untuk sampai pada satu kalimat ketuhanan yang maha esa. Niku iso rampung. Paling ada beberapa gelombang dikit-dikit ono sing ora trimo gitu. Karena masih ada yang mengatakan, wah iku Gusti Allah telu. Oh iku Gusti Allah watu. Oh iku patung. Tapi cepet itu selesai. Walaupun ada yang pengen nambahi dan kewajiban menjalankan syariat Islam bagi pemeluknya, yang dengan istilah piagam Jakarta. Tapi niku sudah semakin mengecil. Dengan alasan itu ono sing berontak paling DI. Tapi bareng ngono selesai. Sekarang ono duwe FKUB. Itu percepatan yang luar biasa, forum kerukunan umat beriman. Umat beragama. Dulu beriman. Saat ini beragama. Oh enggak. Loh, itu kita sudah punya. Oh itu percepatan karena apa? Itu dulu yang paling rumit. Paling rumit. Beberapa negara sampai sekarang tidak bisa. Pasti satu agama atau sekalian tidak ngurus agama. Beberapa negara di Eropa wis orang ngurus agama orang perlu diurus negara. Atau pilihannya wis saagama. Oh ya, Timur Tengah Islam tok. Indonesia bisa. Nggih. Rukun lungguh bareng ngene. FKUB lungguh bareng kadang doa bersama. Loh, ini sesuatu yang kadang kita nggak kerasa bahwa itu bukan sesuatu yang mudah ketika membentuk negara. Karena agama ini neng kene rumangsa kabeh paling bener. Lho neng kene iku iso donga bareng ayo gentenan. Katolik se, Hindu se, Buddha se, engko terus Islam. Itu bisa. Itu bukan sesuatu yang mudah. Artinya apa? Bahwa problem agama niku iso rampung. Dan tetap berada dalam posisi tertinggi ketuhanan yang maha esa. Iku ora gampang lah. Tetap menempatkan Tuhan pada titik tertinggi bahwa ngurus menungso, ngurus kemanusiaan itu tetap tidak boleh melupakan Tuhan. Itu struktur kehidupan yang luar biasa dan itu bisa dilakukan oleh orang Indonesia. Walaupun kalau dirunut cikal bakal kerukunan itu juga sudah ada memang dari dulu wong kini niku rukun. Nih, dan kerukunan agama setelah konflik agama kebetulan mulai ini teko Temanggung. Lho nggih. Jadi salah satu problem terumit di dunia itu kan problem agama. Sampe ini sembayangno lho, aja meneh beda agama. Sak agama perkara jenggot niku iso ribut. Jadi merukunkan agama niku ora gampang. Nggih. Nek lakum dinukum waliyadin ora petuk gampang. Tapi lakum dinukum waliyadin awor bareng. Niku kan angel. Ya wis urip dhewe-dhewe, ora apa-apa. Wong kowe ya ora bojoku, aku ya ora bojomu. Niku gampang. Tapi nek tetep sak omah niku rumit. Nah, niki lakum dinukum waliyadin tapi urip bareng.
Mboten gampang. Walaupun yang punya sumbangsi besar dalam sejarah kerukunan agama niku ya wong Temanggung. Ribut agama, ya Temanggung di sini. Lho nggih. Itu gara-gara biyen Wangsa Sanjaya yang membangun kerajaan Mataram di sini tahun 600 niku. Niku Hindu. Tapi tiba-tiba dari anak Sanjaya niku ana sing pindah Buddha. Nggih. Niku jenenge Rakai Garung. Sing diabadikan namanya dari kecamatan teng Wonosobo niku. Kecamatan Garung. Niku mbiyen jenenge Rakai, jeneng raja. Rakai Garung. Niku ndek dulur jenenge Rakai Watu Humalang. Niku anak Sanjaya, niku Watu Malang niku wong Wonosobo. Wah, akhirnya ning kono padu karo dulure. Akhirnya sampai Garung niku pindah mriki. Pindah Kedu. Dan anti Hindu. Menobatkan dirinya dengan nama Semaratungga. Jadi Prabu Samaratungga niku Garung niku. Nah, Wangsa Sanjaya rawani karo Garung, wong Garung niku sekti. Nah, tokoh muda di dalam Wangsa Sanjaya wonten jenengane Panuko. Panuko niki tetep Hindu. Tapi wis ora ngurusi, wis ora timbang gelut karo dulure dhewe, minggat niki Panuko niku. Belajar keluar entah gimana. Lah, si Garung atau Semaratungga niku menangan. Setelah menang pengen gawe candi Buddha, ora iso gawe wong bedino gelut. Carilah arsitek, petuk si Panuko niki atau Resi Guna Dharma kon gawe iki candi. Padahal iki wong Hindu, kon gawe candi Buddha. Akhirnya digekno, lahirlah candi Buddha model Hindu. Jenenge Sambara Budura utawa Borobudur. Lah akhirnya di saat proses pembuatan candi, anake Semaratungga ingkang nami Pramodawardhani jatuh cinta teng Panuko niku. Akhirnya ya wis wong panjenengan seneng ngerti apakno. Mangkano sampean nek geger-geger politik pilkada, ojo nemen-nemen. Engko lang anakmu jatuh cinta. Terjadi iku ning Temanggung niku. Jadi Raja Buddha anti Hindu, anaknya jatuh cinta karo wong Hindu, ya dinikahno. Akhirnya kerajaan Buddha yang dirintis demikian lama jatuh juga ke orang Hindu. Akhirnya si Panukuh atau Gunadarma niki menikah kali Pramodawardhani. Akhirnya si Panukuh mewarisi kerajaan Buddha, tinggalannya Semaratungga. Bergelar sinten? Rakai Pikatan. Nah bareng ngoten niku terus rukun. Ya niku awal mula ana Siwa Buddha. Dadi sak donya iki paling rumit iki nang kene. Kok iso Siwa karo Buddha dadi siji ku nek ora nang Indonesia reneng. Mbok tekan India iki reneng. Loh, artinya sesuatu yang paling rumit itu bisa selesai di sini. Akhirnya ngetekno Borobudur. Sing teking Jogja namine Resi Kumbayoni, sing Hindu, Kang aku gekno candi wong kowe kancaku wis dadi raja gekno ya. Terus dikirim putrane Pikatan ingkang nami Lokapala. Kon gekno candi ning kono. Rukun. Akhirnya digeke candi sakniki dikenal jeneng Candi Prambanan. Udah beres. Semenjak itu terus ora ono terus mikir ribut agama, pun prei gara-gara teng Temanggung. Wis beres niku mau. Loh, sederhana penyelesaiannya. Akhirnya sing Buddha ya wis lah nompo menghasilkan tetap wangsa lama namanya Wangsa Sailendra, sing Sanjaya ya tetap punya wangsa besar. Jadi sampeyan ojo main-main membicarakan bangsa. Karena tinggalannya wong Temanggung niku gedene sak Borobudur. Saiki sampeyan gawe langgar ora dadi-dadi. Wis panen kopi, wis panen bako, nggih langgar 7x7 ora dadi. Lha iku menyelesaikan Borobudur itu terus sugihe kaya apa mbiyen wong Temanggung. Berarti kerajaan Mataram iku biyen yo sugih tenan, iso bangun candi sak Borobudur gedene kaya ngoten niku. Masjid niki kalah gedhe kene Borobudur. Masjid Jami Temanggung niku kalah gedhe niku.
di Darussalam semonten menorone mek loro tok. Lho artinya kekayaan Temanggung ra ono apa-apane karo kekayaan Mataram. Saiki kekayaane mikir mbako ora payu, mikir kopi ora patek payu ngono. Jadi dhisik berarti kaya beneran Temanggung niki. Itu Jawa Timur dereng napa-napa. Indonesia yang lain belum apa-apa. Ini sudah jadi metropolitan terbesar yang ada di Nusantara. Jadi Temanggung ini gudangnya wong top zaman semonten. Duh kok sakniki. Lha mulane Temanggung niku yo wong top kabeh mbiyen niku. Ya mboten napa-napa sakniki turunane nggih tesih. Mulane cirine gampang wong Temanggung menjen turunane wong top kuwi. Angger apik ya apike ora jamak, angger dablek ya dableke ora jamak wae ngono. Ini kadang tidak ada yang menceritakan. Sehingga kadang kita ini selalu menganggap bahwa berdirinya negara ini di atas bangsa kelas 2, di atas bangsa kelas 3. Bahkan kita seperti tidak punya masa lalu. Bangsane elek kabeh, ditumpeng elek, dikeris elek, dipon wage kliwon elek, apa wae elek. Karena apa? Kita lupa bahwa berdirinya negara itu di atas berdirinya bangsa. Dan bangsa kita sudah tegak, 300 sudah tegak di Kutai Kartanegara, 400 sudah tegak di Tarumanegara, Jawa Barat. Tahun 500 sudah berdiri tegak kerajaan Kalingga. Keadilan luar biasa. Ojo meneh kok nyolong, nyaduk kendi sing ora teke, diketok sikile kok. Makanya begitu tahun 600 700 berdiri Mataram, iso gawe Borobudur. Saingan nek karo piramid bangsa ngoten niku mawon. Dan di saat itu juga kita tidak pernah menempatkan Tuhan di kelas 2. Karena setiap pergerakan agama di Indonesia, kasta tertinggi pasti itu Tuhan. Hebatnya Indonesia. Jadi rum tahu meletakkan Tuhan di kelas 2, urut tahu pasti kelas 1. Makanya Temanggung yang tersisa niku candi, dudu kafe. Loh gitu. Yang tersisa artinya yang lain nggak terlalu serius. Bahkan istana hilang loh pisan. Artinya menempatkan urusan Tuhan itu serius wong Jawa ket biyen. Lho buktine apa? Istanane hilang. Rakai Pikatan duwe pemandian desa Pikatan niku. Niku cuman sicili ngoten niku dak. Tapi tempat ibadahnya sak menu gedene, Borobudur, Prambanan, deren sing liyangan niku. Niku nek digedhok kampunge bubar niku. Jadi bangsa Indonesia ini belum pernah dikutuk oleh Tuhan. Karena apa? Selalu menempatkan Tuhan di level 1. Bahkan kerajaan mawon sisane mboten enten lho. Mana sisa kerajaan Mataram? Sisane peninggalan benteng keratonnya. Ora ono. Berarti apa? Lebih mementingkan hubungan dengan Tuhan. Iku hebate wong Indonesia. Makanya ketika dadi negara, Tuhan tetap tertinggi, ketuhanan yang Maha Esa. Jadi kalau dikatakan bangsa ini bertuhan, kin biyen zaman Kapitayan nih, Sang Hyang Toyo, tan kena kinaya ngopo. Sing jare londo animisme dinamisme itu Tuhan tetap tertinggi. Ketika Hindu di Indonesia Brahmana kasta tertinggi, kesatria tetap kelas 2, rojo-rojo tetap kelas 2. Sampai hari ini, makanya wong Jawa niku nek karo agama tetep nomor 1. Mulane ora hati-hati, paling bahaya memanipulasi agama. Karena wong Indonesia terutama wong Jawa niku nek karo agama mesti manut. Mulane hati-hati karo wong sing senengane memanipulasi agama. Soalnya mesti payu. Nabi palsu payu. Lu ngaku ketemu sinten malaikat Jibril, Lia Eden payu, Musodik payu, ngono.
ngaku iki payu, ngaku turunane iki payu di Indonesia nih. Hati-hati, makanya kita harus jeli. Karena apa? Agama ini nomor satu di sini. Bahkan wong Jawa niku sak ndablek-ndableke wong Jawa, tukang mabuk, tukang mendem. Karo kiai niku sungkan. Nggih mboten? Mulane wong ndablek iki ra ono sing tuntas. Umur 45 mesti mlipir-mlipir mlebu masjid. Ra ketang sungkan-sungkan sithik karo tuleng ngono. Nggih, mulane ning Temanggung sampean delok apa tumono wong Temanggung ndablek sampai tuntas ora eneng. Umur 45 tekan 50 wis dadi panitia pengajian. Leres, Gus. Enggak, itu karena apa? Sejarah yang panjang bahwa meletakkan agama di level satu. Jadi kene iki urung tau ngenyek Gusti Allah wong Jawa. Ngenyek nabi urung tau. Ya itu. Makanya waspada betul dengan orang yang memanipulasi agama mbuh atas nama sopo. Saniki kan kathah tunggale. Gitu. Dimana hati-hati. Ini gitu. Jadi dan itu berjalan terus. Yang akhirnya Wangsa ini setelah rukun Merapi meletus, Sindoro meletus. Nah, ledakan sing paling medeni niku Sindoro. Nek Merapi ngono mboten patek medeni, wong Merapi niku ledakan atas. Nek Sindoro niku mbledose kok ngisor. Watak ledakannya dari bawah. Jadi nek Sindoro mbledos rampung Pulau Jawa, separuh Tugel. Niku watak ledakan Sindoro sak koncone niku. Makanya karena dulu ada ledakan bawah menghasilkan material terbaik untuk apa? Untuk nanam tembakau. Jadi makanya mbako Temanggung itu mbako terbaik dengan nikotin paling halus. Cuman wong Temanggung goblok. Duwe mbako paling apik sak donya ngono dicampur karo mbako Purwodadi, campur mbako Lamongan, campur mbako Klaten, ya bubar akhirnya. Wah golek mbako Temanggung endi? Ora iku palsu, palsu. Iku jenenge stupid. Lha kula tak omong apa to. Lha nggih, itu hanya mementingkan kuantitas. Padahal duwe kualitas terbaik tembakau di dunia. Ini karena Sindoro itu ledakan bawah. Serintil itu kulen yang ngelamuk tok lho. Kalau tahu penelitian baku Temanggung lunate. Gara-gara kalau diparingi mbako terus kanca kula tak kei mabuk. Baku serintil nggih. Loh. Ini. Nah, akhirnya yang satu bergerak Wangsa besar ini bergerak ke Palembang. Dipimpin Balaputra Dewa, dipek Manturojo Palembang. Jadi akhirnya kono ya wis beres, wis ribut agama, cikal bakal dari Temanggung. Sengetan bikin Wangsa Isyana, dipimpin Sindok, menjadi cikal bakal kerajaan di Jawa Timur sampai lahir Doho Kadiri di rojo jenengane Joyo. Oh iya, lan duwe anak angling Darmo. Mulane angling Darmo pengen balik golek Mbah Buyute, balik meneneng Temanggung. Lho kuwi kan salah satu problem. Napak tilas lunga kaji lho carane ngono. Nah itu makanya semenjak itu Indonesia beres urusan agama. Makanya terus semua bisa Palembang gede, Jawa Timur kerajaannya besar karena wis ora ribut masalah agama. Loh. Akhirnya kemudian di zaman Majapahit wis iso rukun Bhinneka Tunggal Ika. Jadi Bhinneka Tunggal Ika itu sejarahnya sangat panjang dan berdarah-darah. Itu baru yang tertata dengan tertib. Durung yang tidak bisa melakukan tertib agama, yuk juga sama-sama berjalan. Sing melu Hindu Brahma ra kuat, melu Hindu Siwa yo ngoten. Sampai akhirnya neng Temanggung mriki ya ana niku ajaran sing paling medeni wong sak donya jenenge ajaran Bhairawa Tantra. Ajaran Bhairawa Tantra niku ajaran
Sing nek cara Hindu biyen kan sing apik kan moksa. Lah ajaran Bhairawa niku ora perlu tekan moksa, cukup ngraga sukma. Supaya iso ngraga sukma nangekno prewangan lawas sing zaman Nabi Adam karo Gusti Allah dimblesno ning jero bumi jenenge Banul Jan. Jadi di bawah-bawah lahar iku ana makhluk jenenge Banul Jan. Sing teng Al-Qur'an dingendikake ataja aluman. Jadi makhluk sing duwe akal apa Banul Jan ning kono. Hidup di lahar-lahar. Arkeolog sudah menemukan kampung-kampung itu di bawah lahar. Dan niku ngulangi ngraga sukma. Sukmane lunga dijak nyolong jenenge ngepet. Sukmane lunga jak mateni wong jenenge santet. Sukmane lunga jak nyolong wong wedok jenenge pelet. Dadi santet pelet ngepet. Niku mawon asline nggih kedhu mriki. Lha nggih kedhu ana sapa kedhu Magelang asline nggih mriki niku. Itu ajaran yang paling ditakuti wong. Nggih. Lah mulakno untuk menaklukkan jenis-jenis yang kayak begini, Islam mendatangkan ahli perdemitan itu. Manggone ini Magelang mriku jenenge Syekh Subakir Sayyid Samsuddin Al-Baqir Al-Farsi. Sing akhire ajaran ngoten niku digeser kali para ulama, saakhire sebagian pun manut Islam, sebagian Melayu teng India. Di India sekarang menjadi sekte yang paling menakutkan teng mriku. Dadi momok sekte di India jenenge sekte Aghori, senengane mangan menungso. Sampeyan nek gak deloken niku nang nggone YouTube sekarang sudah mulai dibuka sekte Aghori. Wonge udo. Nek ibadah muter ngoten niku lanang wedok udo kabeh. Lha itu asli mriki. Tahun 96 97 saya penelitian sekte itu sampai tekan India. Saya ceritakan tahun 99 dikira kura-kura karo wong-wong. Akhirnya begitu ono papernya orang Inggris menemukan sekte itu, wonge do njaluk ngapura teng kula, salah Gus. Biyen jenengan ngerti king pundi aku takut demit, aku yo ngono. Itu zaman buka itu sekte Aghori ini, zaman pengen ngecek itu. Wonge utuh kabeh. Oh, untune loro ngene. Niku nek mangan batang senenge pol. Mangke tengkorake niku diseleh kiwa tengene tene tumpuk. Lha niku asli kene mbiyen niku. Dadi mulakno hati-hati nek kene terus tangi meneh sing model kaya ngoten ora medeni. Lho artinya beberapa peradaban besar itu mulainya termasuk kok Temanggung. Itu salah satunya. Makanya kita ini sebagai sebuah bangsa punya sejarah. Jadi ojo dikira ketika merdeka itu mek ngono tok dadi Indonesia. Jangan dilihat kemerdekaan 45, tapi nation state, negara bangsa dari bangsa-bangsa ini luar biasa. Jadi mulane lha ngene kuwi wis gak ono sing crita. Wong nyeritakno bangsane dhewe-dhewe. Orang Amerika menceritakan bangsanya gak ono enteke lewat film. Teng Hollywood itu menceritakan negara bangsanya. Gawe film mulai Wild West sampai The Last of the Mohican. Amerika kalah teng Vietnam, gawe film Rainbow 1 sampai 6. Gak terima deh. Kalah dengan Cina secara spiritual, gawe film American Shaolin, American Kungfu. Kalah karo Jepang gawe film American Ninja, American Samurai. Bahkan samurai terakhir dari Amerika namanya Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Duh, wong nyeritakno lho jenenge. Kulo nu kadang sekarang sakniki niku gregeten. Karena apa? Semua orang tidak ada yang membanggakan Indonesia, semua membanggakan wono. Iki ono sing mulai membanggakan Arab, membanggakan Yaman. Bendino cerita Mbah Buyut iso mabur. Lho apa? Lho dipikir Mbah Buyut dhewe ora iso mabur. Gatot kok menek. Loh, ini semua orang sing Ikhwanul Muslimin. Kelompok-kelompok tarbiyah bendino nyeritakno pahlawan Mesir. Hasan Al-Banna kok ceritakno. Hizbut Tahrir sing nggawa gendera la ilaha illallah. Bendino nyeritakno Taqiyuddin An-Nabhani menjadi panglima perang di Palestina dan sekitarnya.
Ngono. Kene ora tau. Sing para habaib nyeritakno Mbah Buyute sing ning Yaman, sing iso Isra Mi'raj ping 70 sing apa? Lha kene ora tau nyeritakno. Bangsa kita juga punya kekuatan. Makanya peradabannya maju. Pertanyaannya nek kono mbah-mbahe hebat, kenapa negaranya nggak maju? Nang goro. Kita bangsa ini punya, makanya paling enak, paling rukun. Bahkan ditanduri Islam sing paling rame ya Indonesia. Kan kita nggak pernah mikir kok iso sing ditandur ning Cina ora tukul, sing ditandur ning Eropa ndak jalan, yang ditanam di Afrika macet, tapi yang di Indonesia kok tumbuh subur. Kenapa? Ya karena selaras semangat Islam dengan semangat bangsa Indonesia niku selaras. Podo-podo bertuhan satu tan kena kinaya ngopo laisa kamitslihi syai'un. Begitu kono butuh apa? Kene yo duwe. Misale kono butuh seneng arep ngajari sholawatan, arep ngajari qiraah. Wong Jawa diajar qiraah, diajar sholawatan, model apa ae? Seneng. Wong asline wong Jawa niku ket biyen senengnya nyanyi. Dadi aja dikira wong Jawa diajari sholawatan, nek ora aku sing ngajari, ora mlaku sholawatan. Ora, wong Jawa niku senengane nyanyi wis ket biyen. Mulane ana sholawatan ya Rasulullah salamun alaik dedeng dedeng yum jeneng wong dangdutan. Sing seneng Jawa ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Jadi karena wong Jawa ket biyen seneng nyanyi. Wong Jawa niku weruh pipa wae nyanyi kok. Aduh tok nganggo pipa ledeng nyanyi. Lho nggih. Weruh semut nyanyi. Semut ireng anak kebobong kang nyanyi. Lungguh-lungguh ngene weruh lintang ya nyanyi. Ya ning tawang ana lintang cahayu nembang. Bojone minggat sik kok bernembang. Dang Bali Sri nembang. Lho bahkan saking semangatnya nyanyi sampai silit nih ditembangno. Nek wong Jawa apa tumun saking senenge nyanyi. Temo silit ku dikenayukan endang jebol. Lho niku saking senenge nyanyi, mulane wong Jawa dikei nyanyian napa mawon masih ora ngerti ya mlebu. Ketekan slang ya nyanyi. Tekan Iwan Fals nyanyi, ketekan keroncong nyanyi. Sak senenge. Lah ibu-ibu jak nyanyi napa mawon dadi wong pancen senengane nyanyi. Apa meneh ana sone ana gendera, genderane mulakno selawatan ya gawa gendera, Iwan Fals ya gawa gendera, slang ya gawa gendera, Dewa 19 ya gawa gendera, sampai kampanye gawa gendera menyen Jawa. Apa meneh ana sone gedhe ya joget mesti. Ya nafsu ti joget. Lho kita bahkan sholawatan we joget. Ya hanana ya hanana ya hanana ya hanana ya hanana Nabi Muhammad dalikal fadlu minallah ya hanana. Duh, itu karena apa? Wong Jawa basicnya senengnya nyanyi. Makanya sampai artis dangdut we ngapalno alfiyah senajan orang ngerti karepe. Wala Muhammadun wa ibnu Malik madu rabbillah ya khaira malik salliyan nabiyil mustafa wa aliyil mustaqmilin syarafa wa asta'inullah fi alfiyya maqsidun nakhwi biha maghwiyan tuqarribul aqsa bi labdin mujazi tamsudul badrabi wa'dil mujazi kayak DJ ya nyanyi. Lagu-lagu di Indonesia jalan karena apa? Basicnya senengnya nyanyi. Mulakno ana sholawatan ya nyanyi, ana dangdutan ya nyanyi. Mulakno sing seneng bakul son. Dan nggih wayangan ya sone payu, selawatan ya sone payu, dangdutan ya sone payu. Biarlah semua berlalu
hadapi seperti apa, bunga kan mekar, rau melanda, bunga kan mekar, mesti kemarau melanda. Loh, iso kabeh. Wong pancen iki jamaah pengajian ya teko, dangdutan ya teko kok. Yo Indonesia. Mula kula gak GR, wah iki tekone aku ngaji tok ya ora. Ana dangdut ya teko, jatilan ya teko, topeng ireng ya teko. Wis anane anggere ana jedung-jedunge mesti teko. Rimpun. Ya itu memang asli wong Indonesia. Jadi mula alhamdulillah bengi ngene ana pengajian, sesuk ana dangdut. Lha ya padha tekone, wong padha ae kandan. Akhirnya salin. Wis sami lho niku lho mulane ketekan sholawatan ya seneng, ketekan apa seneng. Lah itu Indonesia karena basicnya wong Jawa niku seneng nyanyi. Punya semua. Buktine napa? Wong Jawa yang duwe alat musik. Wong Arab duwe terbang kayu kulit. Wong Eropa duwe gitar kayu gawene gampang. Tapi wong Jawa yang duwe alat musik jenenge gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Loh. Gak gampang gawe alat musik kok logam nih. Mending duwe kabeh. Saiki khol ngono ya. Ngono ruwame nek musim khol niku. Delok kuburan, lho apa kan rawame niku. Angger ono makam parani, mulakno ono sing gawe anyar. Gak apa-apa. Angger payu. Tur gak konangan, wis ngono tok ae. Sing wangel iki wis gawe anyar apik-apik konangan. Palsu. Ora apa-apa, gawe yo sing akeh engko suwe-suwe nek barang apik ya ora konangan, nek palsu ya tetep konangan. Lho ngoten niku tok. Lho nang lho napa sebabe? Kok hal seperti itu menjamur? Pancene wong Jawa iku ket biyen seneng karo leluhur. Ngurus petilasan wong Jawa ya seneng ket biyen. Mula Islam begitu teko mrene sing ngajari petilasan ya seneng. Lho Islam ini kan ya urusi petilasan lagi. Ka'bah itu ya petilasan. Awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Makam Ibrahim niku ya petilasane Nabi Ibrahim, makame ning Filistin. Lah nek wong Jawa niku nek karo makam ya seneng. Memperingati leluhur ya seneng wong Jawa sadurunge ketekan Islam ya wis seneng karo leluhur. Cuman jenenge beda. Nggih ta? Jenenge beda. Nek mbiyen leluhur niku diceluk Danghyang. Danghyang niku wong Jawa tuwek. Mulane wong Jawa tuwek niku nek disikuk mburine tok dadi eyang. Nek bleset dadi danyang. Niku basa Jawa, ora kok demit ngono Kang. Iku wong Jawa. Nek wong Arab niku saikhun suyukh. Nek wong Londo grandma, grandfa. Nek wong Cina oma, opa. Wong Jawa Danghyang. Eyang, danyang, itu bahasa Jawa. Terus apa-apa ditakokno karo anak putune, yang aku arep nandur kapan enake? Dijawab, begitu dijawab diestokno kali para putu, ngestokno dawuhe para Danghyang, namine dawuh ingkang dipun pundi, dawuhe diestokno dipundi tenan. Sebab dawuhe dipundi-pundi mula para Danghyang diarani pepunden, omahe diarani pun iku basa Jawa dudu omah demit goblok. Lemulakno sinau tentang bangsa. Aja kok terus kamu kok iku setan, oh iku demit, aja kok parane musyrik lho. Engko sik. Mula kabeh wong desa duwe danyang soalé napa? Pasti punya leluhur. Lah terus anak putu niku lunga suwe-suwe. Pengen golek urip enak merantau, wangsul setahun pisan gawakno oleh. Nah ana sing digakno oleh dadak wis mati. Mulane akhirnya sing wis mati disembayangi. Nah anak putu teko setahun pisan nyembayangi mbah buyute sing wis mati, upacarane jenenge srot.
srada. Sebab upacarane jenenge srada mula nek dilakoni jenenge nyadran. Ya basa Jawa, terus dikandani Mbah Buyut mirung mati, saya urip. Ming pindah jagat cilik nang jagat gede mula wong Jawa ana sing ngendikake meruhi kaki danyang nini danyang. Terus Islam teko, aja lali Mbah Buyutmu ya. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko nguri ndongakno sing lunga dhisik. Terus wong Islam niku gampang golekane wong matine kubur fazuruha ziaraku kubur. Dikandani Mbah Buyutmu rung mati bal akhyaun sek urip mulano ila ruhi ila hadrati madha mawon. Terus wong mati mugakno panganan sing akeh ya ning aja mbok gelek kuburane ning panganan dhewe supaya dadi sedekah. Akhirnya srada nyadran klebon istilah sedekah. Begitu dilakoni dadi sedekahan. Berhubung sing disedekahi wis mati ning jero bumi mula ana istilah sedekah bumi. Lho meng ngono tok. Dadi gathuk. Dadi peradaban kita sudah maju. Mulakno ketekan wong sing hormat Mbah Buyut, kene yo hormat Mbah Buyut keng biyen. Islam ngongkon berakhlak sing apik. Nah wong Jawa iki biyen wis duwe akhlak. Omong sak omong wis apik wong Jawa niku. Wong Arab niku zaman Kanjeng Nabi nek ngundang Nabi niku sik nyeluk jenenge Mat ngoten. Mat piye kabarmu Mat? Diamuk karo Gusti Allah ngawur ae. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Kowe aja ngundang Nabi ku kaya kowe ngundang kancamu. Nembe ya Habiballah ya Syafi'allah ya Rasul. Mono ya mat ngomong kene wis biasa, wis apik kabeh wis diulangi ket biyen. Mulane ana bahasa-bahasa sing ora padha. Wong ngene endi to kae? Oh arep maem, Kang. Sing iku, oh niku nembe dahar. Pak Bupati, pun nembe nedha pun beda. Maaf. Lah sing iku, kok ge badhok wong iku. Lho, pun komplit lho. Pak Bupati teng pundi oh nembe Nendra. Oh. Pak Dandim ndi? Anu Sari. Pak Sekda, oh nembe tilem nembe bubuk. Lah dul ndi? Wah kayak micek wong. Lho, mbon enggak ada. Dadi Indonesia niki pun komplit. Mulane basa napa mawon nek petuk basa Jawa, tampani. Jawa niku petuk basa apa sing wedi? Ora ana wedine basa Jawa niku. Petuk basa apa mawon beres. OTW. On the way. Melebu Jawa ya aja takok wae. Gitu. Teng tangki niku full empty. Kena wong Jawa full entek. Komplit basa Jawa niku. Mulane bahasa Indonesia mawon sing lahir tahun 45 petuk basa Jawa nation, petuk bangsa. Ya kalang kabut bahasa Indonesia niku. Kunduran truk. Ya ora iso pisan. Kunduran truk truk mundur kena orang. Lho kan kedawan. Pecirit. Lho nek mencret kan kathah. Nek pecirit kan saiki crit ini pecirit. Lho, iki bahasa kadang kita jarang membicarakan koyo ngeten iki. Sehingga kita kadang melihat bangsa kita secara bahasa kita kalah sama bahasa Prancis. Karena Prancis menulis terminologi semiotika jenengane in the name of fruit, in the name of rose, sing nulis jenengane Umberto Eco, menghasilkan ilmu semiotika. Wong Jawa iki wis duwe kaya ngono iki wis rampung. Lha mlakno enak kan petuk wong Jawa ngaji apa wae basa Jawa ngene ya luwih enak. Ngaji Quran ngono petuk Jawa enak. Petuk bahasa Indonesia ngono isih rada abot wong pancen kek 45. Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut asma Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Lho niku guru bahasa Indonesia kon lungguh. Kon bedakno pengasih penyayang. 5 dina ora rampung. Apa bedane pengasih karo penyayang? Akhirnya jari wong Kulon Progowo niku jeneng kecamatan. Lha iki ra iso. Nek basa Jawa beres. Bismillahirrahmanirrahim nyebut asmane Allah Ar-Rahman dat kang welas asing dalam dunya lan akhirat.
Ar-Rahimi kang welas asing dalam akhirat loko. Menampung. Polisi paling masalah. Angger maca syahadat cara polisi langsung musyrik. Lenggi. Saya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah. Akonono, saksi itu apa? Orang yang melihat, mendengar dan menyaksikan secara langsung. Loh gue kok bersaksi tidak ada Tuhan, tahu petuk anak saya ini ingsun Allah ilaha yen ta ora ana pengiran kang wajib disembah kelawan hak iku maujud illallah angin Gusti. Enak dan komplit. Wong Arab ini Rus, wong Inggris rice, wong Jawa tuwa niku. Nek isin ning sawah jenenge wine cilik, gedhe pari. Nek wis dipanen gabah, wite damen. Nek wis digiling beras. Nek cuwil-cuwil menir. Didang sego, buntel godhong lontong, buntel janur kupat, siji tok upo. Silite gosong intip. Sisa ora kepangan aking utawa karak lho. Tuwa lho. Wong Arab sakoto tiba. Wong Jawa delok tibane sik Kang. Nek mengarep lambene lemah tok nyosop. Jungkel, jelungup. Geblak, glempang, komplit. Lho, ngeten-ngeten iki jarang dibicarakan. Bahwa itu adalah nation. Bangsa. Sementara negara itu adalah bentukan dari nation. Makanya negara bangsa bahasa Inggris nation state. Pemerintah government. Lah awak dhewe sivil utawa rakyat. Loh. Ini kan yang kita bicarakan ini kan hari ini yang selalu tentang pilpres, pilkada. Bahwa itu semua terjadi dan ada karena ada bangsa yang bersatu membentuk negara. Tanpa adanya bangsa yang bersatu untuk membentuk, tidak ada negara. Jadi negara itu produk apa? Persekutuan bangsa. Bangsa Jawa, bangsa Sumatera, bangsa Kalimantan. Berhubungi aku naik Temanggung ya wis aku ngaji bangsa Temanggung. Jadi kita ini jadi negara Indonesia itu bangsa, dan bangsa-bangsa ini nggak ada yang memalukan. Orang-orang sing memalukan. Ngomong sastra, kita juga punya prosa terpanjang dunia. Niku Lagaligo teng Sulawesi Selatan. Kono duwe dongeng, kene duwe nek padha-padha dongeng ngono mawon. Kono duwe dongeng cinta jenenge Romeo Juliet, Arab duwe jenengane Kais Laila, Cina sampai engte, kene duwe ande-ande lumut. Kono ana lagune, kene yang duwe lagu. Unbreak my heart, ngoten. Kene yang duwe ledole si ande-ande lumut. Temurunono putri kang unggah-unggahi. Ngoten ta nggih? Putrine kang ayu rupane, leteng abang iku kang dadi asmane. Bu ibu kula mboten purun, bu ibu kula mboten mudhun, nadyan ayu sisane si. Lha iki kan duwe ta. Cuman awak dhewe goleki makam yuyu kangkang sing angel. Lha arep diparani tabarukan kok iso wong lanang enak ngoten nggih. Icip-icip tok gak tanggung jawab. Dan ini kita juga punya lagu. Mereka punya ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella. Kene duwe bawang putih, bawang merah. Kono duwe wong kuat jenenge Samson, kene duwe Bandung Pondo. Oh so. Kono duwe kewan ngomong Tom and Jerry, kura-kura ninja, kene duwe kancil nyolong timun. Lho apa bedane? Kita lupa. Sana punya pahlawan-pahlawan besar, punya Abraham Lincoln, punya Uncle Sam Amerika. Cina duwe cerita sampai dawane ngono, ket mulai Sun Gokong sampai Wong Fei Hung. Ket mulai ular putih sampai ular hijau. Kene yang duwe sejarah-sejarah bangsa. Bahkan bangsa kita tidak memalukan. Ketika Eropa dihancurkan Mongolia,
ketika Cina luluh lantak karena Mongolia, ketika Arab luluh lantak karena Mongolia, akhirnya Mongolia mengirim utusan untuk melaklukkan kerajaan Nusantara. Utusan itu diketok kupingi karo Kertanegara jenenge Menci. Dan ketika mereka ngirim pasukan multinasional untuk menyerang Nusantara, setelah menaklukkan dunia, Kertanegara nggak takut. Kita hadapi, bikin ekspedisi Pamalayu, dihadang di Selat Malaka sampai Selat Sunda, digerebek teng mriku, entek habis. Sekali-sekalinya kerajaan Mongolia kalah oleh kerajaan Nusantara jenenge Singosari. Lho ngene iki gak tau ana sing nyeritakno sehingga rumangsamu bangsane dhewe guyon yo ndak serius. Membangun kehidupan politik sampai duwe kitab Negara Kertagama, membangun kehidupan sosial duwe kitab Suta Soma, kono duwe Montesquieu, kono duwe Plato, kene yo duwe ulama-ulama besar, sastrawan-sastrawan besar. Lu ngono itu coba kira itu. Makanya nation itu jarang diceritakan. Sekarang orang sibuk menceritakan negara, tapi nation yang merupakan pondasi negara nggak ada yang menceritakan. Kono, lu kono duwe panganan, kene yang duwe, kono duwe pizza, kono duwe McD, kene yang duwe. Makanya Malaysia mulai menceritakan bangsanya lewat si Upin karo si Ipin. Mereka nggak mau dijajah pengetahuan oleh orang Eropa. Maka si Upin dan si Ipin tidak lagi ngomong spaghetti, balik neng ayam goreng. Tapi ketika mereka harus menghadapi tekanan internasional, mereka harus kuat. Jangan sampai sesama anak bangsa tercerai berai. Maka si Upin dan si Ipin kecilik diulangi. Bangsa Malaysia, sebagian ada ras India. Maka kemudian si Upin dan si Ipin dikenalkan dengan tokoh India kecil jenenge Jarjit. Ini pelajaran kebangsaan. Agar gak ribut dengan anak-anak Cina, kenalkan Mei Mei. Agar gak ribut dengan anak-anak Indonesia, kenalkan Susanti. Jepang, agar mereka paham bahwa perubahan besar di Jepang terjadi karena revolusi industri. Agar mereka nggak salah paham antara Tokugawa dan restorasi Meiji, bikinkan film anak-anak judulnya Samurai X dengan tokohnya Rurouni Kenshin. Siapa sih yang menceritakan seperti ini kalau bukan kita? Makanya pikirannya awak dewi itu selalu kemana-mana. Dulu diceritakan. Makanya ketika Bung Karno ini piye bangun negara ini, model Eropa apa piye? Ndak Bung, salah asuhan novelnya. Apakah mau kita bangun dengan model Arab? Enggak, di bawah lindungan Ka'bah. Apakah mau kita bangun dengan model Londo? Ora, tenggelamnya kapal Van der Wijk. Apakah harus dibangun murni coro Indonesia? Enggak, Siti Nurbaya. Sampean gak tahu moco wisan. Ini dijelas notil. Mereka menjelaskan bangsanya. Sing neng kene nyeritakno bangsane neng kono lho apa ya. Duwe lagu kebangsaan siji dicerowitakno iki gaenane mbahku. 17 Agustus tahun 45. Yo, gaenane mbahku saiki rasakno wil nyanyi kuwi. Ya tak ganti. 16 Agustus tahun 45. Loh kok 16? Esoknya hari kemerdekaan kita. Loh, itu punya. Kita mau digeser sejarah kita kemanapun. Sing modern lebih seneng kepada Eropa, sing beragama lebih seneng kepada, sing Islam lebih seneng kepada Arab. Indonesia nggak kamu lihat. Padahal mbiyen iki wis dikembangno. Kayak kula ngeten iki lho, kaya kula ngeten iki. Dugi niku kudune jenenge kula niku la Syekhun Ustadzun. Mlebu mriki mung dilebokno jenenge kiai kok. Karena kelasnya Syekhun Ustadzun niku nek ning Jawa kiai. Tur kiai ra menungso tok. Ana kebo Kiai Slamet, ana tombak Kiai Pleret, ana keris Kiai sengkelat. Iki lagi kiai haji mulane sing rukun karo kiai liyane. Berhubung padha kiyaine nek ulan suro Kiai sengkelat umbahan. Mulane kiai yo ngumbah keris wong koncone kok. Lho, indah. Ngono kono duwe panganan ngene-ngene kan gampang burger apa. Sing Jawa duwe wong kono sampai saiki bingung.
Kok iso wong Jawa mangan gadung? Iku misteri lho. Lu gadung iku jane menungso gendruwo we mendem. Betap lho gendruwo niku mendem, Mbah Manap Lirboyo niku ngrowot. Nek Isak niku maem uwi, maeme ngrowote Imam Uwi. Nah satu ketika bendina uwine niku kok ilang. Akhirnya nopo? Genti gadung. Begitu gadungnya dijikuk gendruwo, mendem gendruwo niku. Murat marit Pondok Lirboyo niku diceritakan ngoten. Akhirnya sampai saiki dadi santri Lirboyo manggon ning wit sawu karo masjid niku. Sing tahu Pondok Lirboyo mesti tahu ngerti niku wit sawu niku. Gendruwo mendem. Nah kok iso wong Jawa masak? Kok yo ngerti nek diawoni, kok yo ngerti nek di peme, dikai banyu. Lho niku lah prosesnya dawa. Niku kondi. Kalau bukan ilmu permasaan kuliner yang luar biasa. Lho nggih, sampeyan wong wis kalah diceritano sing apik McD, sing apik pizza. Lho ngono. Saiki wong kadang awake dhewe iki lho, Jumo niku duwe kopi. Tetep murah. Wong jenenge kopi hitam. Coba jeneng ngono Black Cafe, larang. Es teh ini murah, lemon tea ini larang. Jenenge cawet ya murah, coba pembalut ini larang. Niki niku jenenge anggere londo ngono, dadu ngono murah. Barang slot ini larang. Lho, niki niku kadang niku dijenengi dan suwo murah. Bareng rukyah larang. Canduk murah. Begitu hijamah larang. Gitu. Dukun murah. Begitu spiritualis larang. Saiki bungkuse tok. Lano kena wong Jawa bubar, bungkusnya sak senenge. Ana musola dibungkus langgar, ora apa-apa. Sampai saiki ana Mio dijenengi Honda, ora apa-apa. Nek wong Jawa. Kita punya semuanya. Ayo apa struktur dunia dari bangsa-bangsa yang sekarang berdiri, apa yang kita tidak punya? Punya semua. Wes. Semua punya kita. Jadi ketika berbicara bangsa, kini duwe kabeh. Arep model apa? Makanya begitu 17 Agustus itu merdeka, garek gatuk noto, ya gegeran sih gegeran. Tapi yang terbesar adalah apa? Melawan Belanda. Iku abot. Lho mangkano sampai nek ngomongke kemerdekaan karo guyu ngeten iki, bot-bote napa wis gak nangis. Soalnya apa? Nikmati awak dhewe mengikuti peringatan kemerdekaan karo guyu karo dodol sate karo mangan bakso. Kita nggak pernah kebayang bahwa di balik kemerdekaan itu ada ribuan nyawa yang mati. Jadi awak dhewe dadi koyo ngeten iki sing mati oke ora umum. Karena apa? Untuk membebaskan harkat manusia yang berbeda-beda dicengkrem oleh penjajah. Itu carane piye? Itu enggak main-main. Pejuang-pejuang dulu luar biasa. Makanya kadang kula niku nek ana peringatan kemerdekaan niku ngukur ngono lho. Kira-kira awak dhewe iki nek zaman perang ngono termasuk sing perang apa sing melayu ngono ya kudu dipikir. Kira-kira kok sing melayu. Delok le modele kaya awak dhewe niku le util niku ngoten niku. Lho sakniki kita bisa melihat Jenderal Sudirman itu untuk melawan Belanda, perangnya paru-parune siji. Lunga perang rasane kaya apa wong paru-paru siji. Wong paru-paru bolong sithik lorone ra umum iku mung garek sijine wis garing. Budal perang. Lho itu wong biyen panglima perang kita paru-parunya satu. Saiki awak dhewe ya Allah BPJS rong medhun ribut. Dadi ra kelas awak dhewe iki makane isin.
melihat pahlawan-pahlawan. Mulane kula niku mesti ben taun niku ziarah teng makam pahlawan, niliki Bung Karno, niliki Jenderal Sudirman, parane, "Mbah, matur nuwun, Mbah. Untung aku lahir bar kemerdekaan." Terus Gusti Allah ya ngerti sing model kaya awak dhewe dilairno bar merdeka. Soalnya dilairno sadurunge merdeka, termasuk sing Melayu. Dik. Lha nggih. Loh, kemerdekaan itu meminta apa? Meminta darah. Meminta nyawa. Begitu tadi NKRI, jaluk lemah. Minta tanah loh. Tanahnya sopo? Raja-raja Nusantara. Begitu Bung Karno atas nama bangsa, makanya atas nama bangsa, bukan atas nama negara. Karena pertemuan antar bangsa membentuk negara. Jadi negara itu cuma sistem untuk mewadahi bangsa. Akhirnya sing melu apa? Ya bangsa Jogja, negara Jogja. Ya wes bong, aku melu. Dari ngarso dalem kaping songo. Tapi begitu aku ikut NKRI, resikonya apa? Tanah sing teko Bagelen Purworejo sampai Ponorogo menjadi wilayah NKRI. Lho labo-labete raja mbiyen iki tanah sakmono jembare. Dadi raja melu NKRI itu dikira gak modal tanah. Raja Solo, Raja Aceh, Raja Palembang, raja-raja di Sulawesi, raja-raja di Kalimantan, Lombok itu duwe kekno kabeh ning NKRI. Lho itu demi awak dhewe. Sehingga awak dhewe kemana-mana wis ora perlu nganggo paspor di dalam negeri. Soalnya nopo? Daerah-daerah itu diberikan para raja. Lah terus awak dhewe saiki ngukur, astagfirullah. Tanah kegusur sak meter lapor Mahkamah Agung. Dadi ora kelase awak dhewe iku kira-kira kok zaman perang terus mati-mati ono. Bung Karno itu sekolah di Belanda, pintere ora umum. Iku nek melu londo uripe beres. Wis melu londo ngono beres. Tapi kenapa memilih berjuang bersama rakyat untuk kemerdekaan? Resikonya di penjara di mana? Lah nek wong saiki kira-kira pemilu, ya mending nyambut gawe. Wong gak oleh gawean nyokok-nyokok titik ya gak apa-apa. Artinya kelas kita ya ora kelas pejuang waktu itu. Makanya Allah ngerti mental-mental sing cili-cili ngene iki ya wis dilairno bar kemerdekaan sing ono barang sithik dintit ngono kuwi sih lahir wis bar merdeka wis timbangane kene bubar sing model ngene iki bar merdeka lambe tok ae ngono niku. Karena ketika kita mengukur seperti itu kita bisa membayangkan betapa kita punya konsep-konsep bersatu, konsep-konsep bersama yang luar biasa sampai terbentuknya negara bangsa, dan itu semuanya dipersiapkan oleh bangsa. Sampai kini kan rasa sadar kita tidak pernah kerasa kok iso maune rojo-rojo gitu, rojo-rojo tuan-tuan besar nyeluk ngundang londo Wendoro, mula antek londo ya diundang Doro berdua. Sare londone diundang Doro, mula wong sing melu londo ya diundang Doro. Dadi nek saiki ana sing ngundangi Durandoro iku biyen iku Doro niku ya melu londo. Ojo kaget sampean, aku ngomong apaanan ya. Doro, nggih Doro, berarti tinggalane londo. Loh kenapa kita iso koyok ngeten iki? Bisa duduk bersama koyok ngeten iki. Ini perjuangan besar. Terutama perjuangan sing raja gelem medun awor kawula. Kok iso? Bhinneka Tunggal Ika iso rukun. Karena kita tanpa sadar biyen para wali niku melokno awak dhewe. Kita diikutkan pada konsep purna manusia. Purna manusia niku nopo? Ya menungso sing ra ono liya ming saliyane Gusti Allah. Menungso kawitan kan ya ayuhan nas, menungso. Niku mau dereng rampung, ada beberapa negara yang menganggap nek kulit hitam ora menungso. Kalau warna kulitnya beda, kelasnya rendah. Mulane Afrika niku dianggap sebagai kelas 10. Makanya perbudakan dulu berasal dari Afrika. Christopher Columbus memperbudak orang Afrika sampai digawa ning Amerika dadekke budak ditumpuk kaya pindang.
Makanya ada legenda Amistad, orang-orang Afrika ditumpuk tadi kayak tumpukan kayu digawa ning Amerika, urip ya syukur, nek mati buang kalen. Sampai segitu. Makanya perjuangan orang Afrika untuk merdeka di Amerika luar biasa. Nyanyi ra oleh, soalnya kulit hitam, akhirnya nyanyi mek lambe tok, ra ono musik, lahir akapela. Musik nyontok Amerika, nyontok Eropa ya ora oleh, akhirnya gawe musik di luar pakem Eropa, jenenge jazz. Begitu wong-wong Eropa kok pengen kok jazz kok apik, akhirnya disempurnakno dadi blues, akhirnya jadi musik perlawanan jenengane rock. Itu di sana prosesnya panjang sampai saiki wong kulit hitam tidak dianggap sebagai manusia. Wong Jawa, Londo, wong Jawa gak dianggap menungso karo Londo, karena Jawa ora ditemukan Pithecanthropus. Nah Pithecanthropus iku mbahne Munyo. Mangkane Londo ngundang wong Jawa kowe. Soale kowe iku anakmu. Nyuk. Lho nggih ta? Anak sapi napa? Anak wedhus? Cempe. Anak kucing? Anak gajah? Anak cecek? Sawiyah lho nggih. Anak pitik? Kuthuk. Lah anak munyuk? Kowe kok. Lho itu termasuk tinggalane Londo. Ngundang wong Jawa kowe. Ira krasa lho. Ora duwe hak napa-napa anak munyuk. Makanya sing duwe hak niku sampean, isih sikil, masih punya kekuatan kaki. Panjenengan iso jumeneng. Sinuwun iso disuwuni ngarsa dalem yang berdiri di depan kita. Duh. Lah nek kowe munyuk. Mulane wong Temanggung aja ngundang kancane kowe kepriben aja. Kowe aja. Pripun Kang? Sampean atau penjenengan itu cuma kowe iku memunyuk. Lah karena orang Belanda tidak pernah menganggap kita ini manusia. Lah makanya terus ketika para wali teko rene ndelok wong Jawa disatukan, ayo dadi wong sing padha. Makanya Indonesia menganut konsep yang diajarkan oleh Kanjeng Nabi. Ajarannya Nabi niku napa? Uripen bareng ning sing tanggung jawab. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki para pemimpin sing urip kudu tanggung jawab antarané sing mimpin lan sing dipimpin. Nah wong sing beda-beda tapi saling tanggung jawab niku nek cara Kanjeng Nabi jenenge ra'iyah. Sing saiki kita nikmati menjadi rakyat. Loh, rakyat niku saking ra'iyah. Makanya kita bukan people. People niku vox populi, vox dei, suara mayoritas, suara Tuhan. Begitu dia mayoritas jadi diktator mayoritas. Mangkano ora cocok khilafah dengan konsep ra'iyah, ora cocok Hizbut Tahrir karo konsep ra'iyah. Kita juga bukan komunis. Kalau komunis itu proletar. Begitu banyak diktator proletar. Nah, kita ini ra'iyah. Urip bareng beda agama, beda suku, sakarepmu sing penting tanggung jawab. Makanya sing maune kawula iso pidato kula, sing maune hamba sahaya iso muni saya, sing maune abdi Sunda iso muni abdi mah, sing maune undangane para dewa pukulun iso muni ulun. Itu karena apa? Konsep ra'iyah, rakyat. Makanya wong Indonesia wis ora ditakokno, wis padha turunane sapa ora penting wong Indonesia. Mulane ra'iyah niku ora penting. Angger sampean pinter ya wis dadi anake wong desa tukang derep ora apa-apa. Mondok pinter dadi kiai ra ono sing takok kuwi anake sapa kok dadi kiai. Ora enek. Sampean mbok anake sapa kok iso ndek dhuwit titik dadi lurah. Ra ono sing takok. Kok dadi lurah? Lah wong dhek ndek dhuwit karo bolone akeh. Wah iku mesti nyogok. Ayo sing kalah mesti muni ngono. Konsep ra'iyah itu sudah tidak pernah mempersoalkan apapun. Tadi polisi mendaftar, agar sesuai ketentuan tadi. Mana ada yang mempertanyakan kamu anak sapa? Ora enek. Saya turunan ini, wis ra payu nek konsep ra'iyah, wis lewat ngoten niku. Nah, ada yang belum selesai.
tentang menungso ya urung rampung, tentang lanang wedok ya urung rampung. Wajalna apa mindakarin wa unsa urung rampung lho beberapa negara di Timur Tengah. Urusan lanang wedok urung beres sampai saiki. Wong wedok ora entuk sekolah, ora entuk ngopo-ngopo, pendidikan ndak boleh, apa-apa ora oleh galemburi, meng diroban rabeni tinggal lunga ngono to. Ning kene pun beres. Wong wedok iso sekolah, iso mondok, iso dadi bupati, gak ono sing takok. Karena apa? Konsep ro'iyah menjamin perbedaan, yang penting saling tanggung jawab. Dan awak dhewe melok jenenge rakyat. Satu-satunya negara muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ro'iyah untuk menyebut warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Jadi niki ora guyon. Makanya ro'iyah rakyat. Jadi ini wis rakyat, ini wis ra penting keturunannya sapa, pokoknya urip tanggung jawab. Makanya saiki ono titik saya turunan ini, saya turunan ini. Ora mate kanggo wis to. Prei. Wong Kanjeng Nabi sing konsepe ro'iyah karo mbok lawan. Mbok turunane dhewe ya turunan Nabi ya tetep wae melu konsep ro'iyah utawa rakyat di hadapan hukum ya apa? Padha nganggo helm gak nganggo helm ya apa padha ana dendane. Kiai lunga apa ngimami kok ora helman ya cekel polisi, pastor ora nggo helm ya cekel polisi. Persoalan diculno meneh ya wis ora apa-apa kan. Ning cekel sik gitu. Lha itu Indonesia. Lho mangkane begitu ro'iyah niki berlaku zaman semonten, hebat, bisa setara, bisa sederajat. Sing maune raja akhirnya dadi wong biasa bareng-bareng nyengkuyung kehidupan nabi. Sapa sing kate nglawan wong iki nabi? Raja ya kalah karo nabi, presiden ya kalah karo nabi, turunan apa wae ya kalah karo nabi. Ana turunane nabi ya dudu nabi. Lho, sapa? Lah iki wong Indonesia niku melu nabi, setia dengan konsep Kanjeng Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mulane ro'iyah niku nek ngumpul niku kudu saling mengisi, saling berbagi, saling tergantung. Wis biasa. Mulane ro'iyah nek ngumpul jenenge musyarakah. Wong Jawa ngarani masyarakat. Napa musyarakah? Terjadi hubungan yang saling menjaga dan baik. Contohnya kaya kula dalam konsep musyarakah nggih. Kula ngulang salat, santri ya sembayang jong le. Sembayang ya, nggih Yai. Tapi sembayang niku ora mek muni tok, ana tutupe. Soale nek ora ana tutupe niku rasa salat ngangge tutup aurat. Nah tutup aurat niku kain. Nah kain niku urusane pabrik. Kain dilalas duwe pabrik kain niku Cina. Maka dalam konsep musyarakah kiai gak entuk ngamuk karo Cina. Soale nek kiai ngamuk karo Cina, santrine udo. Lho mulane Indonesia kiai ora pedhi-pedhi karena konsep musyarakah itu menjamin perbedaan untuk saling mengisi. Wudu cong arep salat, wudu ya le salat wudu. Ngongkon tok. Begitu tekan banyune diurus pipa karo sanyo. Wudune diurus kiai, napa pipa sanyone diurus Mas Pion. Mulane kiai aja ngamukan karo industri. Soale napa butuh pipa karo sanyo. Kiai ra iso mikir apa balik padasan. Itu konsep musyarakah. Makanya kiai di Indonesia itu tenang karena konsep musyarakah ini menjamin perbedaan untuk saling tergantung, saling mengisi. Kayak masjid sampai ngadeg kaya ngoten niku. Niku jasane sapa? Ya jasane tukang. Apa kiai ini melok ngilep ngubek nglepo? Ya ora. Kiai ini mek ngongkon tok. Bareng ngono tukange mlaku nanti ning toko bangunan. Watune golek dhewe, pasire golek dhewe, tapi ketemune pasir kali watu sebab semen. Didekno karo wesi. Apa kiai iso mikir semen karo wesi? Ora iso, iku urusane pabrik semen karo pabrik besi. Mula kiai aja ngamukan dengan pengetahuan tentang persemenan dan besian. Lho. Haji, mek ngongkon tok. Tapi sing dikongkon lunga haji mlebu ning bank. Yahudi ya ora iso no, Kang. Wong pilote ra gelem dikei dhuwit kok nongkos naik haji. Nah mulane kiai bange haram, ya ora sida lunga
haji. Duh. Budal pengaji, haji. Akhirnya budal nggawa wong sak kampung numpak bis sing ngeterno mengko kebun binatang. Sing diterno mlebu asrama terus diangkut karo pesawat di dunia itu perusahaan Yahudi karo perusahaan Nasrani. Yahudi kok pateni kabeh nglangi. Lho. Lha niku lho mulane kiai ora pedhit kecuali kiai freelance. Rokok haram. Rokok haram piye wong santrine teko Temanggung sak minake. Lha gitu menyumbang cukai rokok terbesar itu 475 triliun setahun sak mbiyen lho mbok saiki. Begitu masuk APBN gue bangun dalannya dilewati karo awak dhewe. Makan ojo ngaramno rokok, soalnya ngaramno rokok cukaine haram, lebu APBN haram, gue bangun dalan-dalane haram. Mula wong sing ngaramno rokok dosa liwat dalane pemerintah. Lenggih, lho niku mano kiai niku nek wis konsep hidup bersama dalam musyarakah atau masyarakat ora pedhit-pedhit. Ini menjadi landasan kebangsaan untuk membangun negara. Lah nek wis bareng kok mulane ora iso urip kok. Ora rukun ora iso. Wong kaya bengi ngeten iki, ora rukun karo tukang son, bubar. Lesone dipateni ya bubar. Padahal tukang son ngoten niku ya biasanya sembayangnya gak pati sregep. Tapi begitu ngaji kok tukang sone mangkel, pateni cek rampung. Pas banget tukang son. Lagi mula dawuhe Kanjeng Nabi niku bab apik niku napa? Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sing dikersake dadi apik karo Gusti Allah kaya ngerti teng urusan agama. Khairon niku nakira. Khairon teng pundi kok nakira? Maknane khairon kamilan keapian kang sampur. No apik sempurna ora theke menungso niku theke Gusti Allah. Mulane ana menungso apik mesti ora sempurna, mesti bareng liyane. Pengajian iki kan apik ta nggih? Ya apik wong pengajian kok gak apik. Tapi sing paling apik sapa? Yo kiyaine. Lha dadi nek ngaji niki apik sing paling apik iki wonge. Dong nggih, mulane bupati sambutane mek dilu. Liyane gak wani nyekel mik wong ana wong apik ngene kok kandhane. Lha niku, tapi kula yo gak entuk muni paling apik. Soale kula ketok apik diundang Pak Bupati. Pak Bupati nek gak diundang bupati ora ning kene kula. Lah ngono apik sing ngundang apa apik kula? Ya gak iso kula ra teko pengajiane bupati ya elek. Budhe apik akeh wong loro gelut niku. Apa meneh nek sampean melu-melu sing apik ya kula kiai, lha kok iso kula gelem teko. Lah nek ra ono sing teko iki kan ra pengajian. Cekson. Lho, pundi ono apik iku iso ngadeg dhewe, aku pengen takok. Ayo. Ora iso ngaji. Terus tukang son mau muni sing apik ya kula kiai wong sone tak pateni ya bubar. Ya rampung. Apik kula teng mriki ketok kabeh soalé ana panggung iki sami sing masang panggung ngeten iki ya ora patek sregep. Wong ora mungkin kiai kok menek-menek dhewe lutunya. Lha mulane ojo pisan-pisan menungso iku rumangsa paling apik. Ora iso. Apik ora iso wong ngadeg dhewe. Pengajian iki apik soalé ngarepe dikai kembang. Padahal sini ora patek kanggo apa tuh fungsine kembang ning ngarep ngeten iki. Tapi kan gak rai apik. Sampeyan ngerti sing metik kembang jangan-jangan ning omah lagi nangis anake ra iso bayar SPP ini kan iso. Utawa bojone dikondol tanggane, padahal kan iso. Loh, kita nggak pernah tahu loh HP itu ternyata rangkaiannya panjang. Nggih. Lha mulane wong mangan mawon kongkon donga, Allahumma barik lana. Napa kok mboten barik li? Kok barik lana? Lho mangan niku urusane wong akeh kok. Sing nandur sapa, sing gawe rice cooker sapa, sing gawe slab sapa, sing gawe bumbu ya sapa, sing nandur kunir ning ndi ambuh kathahe wis rampung. Piring yang kita angkat untuk menaruh makanan urusane wong sak donya niku. Ana sing teko Prancis nyumbang slab, ana sing ana sing nyumbang rice cooker.
ana sing nyumbang korek api. Terus sampean bumbune dadi enak soal napa? Diuyahi. Wong Temanggung apa ndek uyah? Gak duwe. Sing duwe wong Rembang nika. Wong pesisir nika lho. Sampean ngerti waktu nggih uyah. Kan ning tambak uyahne diglundungi ngoten niku nggih uyah. Sampean jamin gak waktu nggih uyah orang uyuh? Kalau takok ayo. Amen iso jamin ora wong gawe uyah ora nguyuh. Ya mestine ya ngompol wong ademe kaya ngono kok. Tur mesti bolak-balik ya. Ngono kok mulane jenenge siji uyah, siji uyuh. Wis ngono digawa truk ning Temanggung, supire durung tekan kene mampir warung remeng. Remeng kan komplit niku wis. Lu dadi apik enak kiai mangan niku. Di situ ada sumbangsi bergajulan yo eneng. Aja dikira kok ngene. Ngawur ae. Mangkane musyarakah itu menjamin perbedaan itu mutlak adanya dan jangan sok-sokan. Hidup dalam masyarakat menafikan yang lain, hancurkan, kafir, musyrik. Iku mesti kiai freelance nak kandhane. Umatnya subscribe nih lho. Lah itu sebabnya nopo kiai kok tenang, orang kok kafir. Ada yang Amerika hancurkan, numpai Rubicon, berdoa. Bang haram gawa duit neng dindi, padahal duit kainane bang. Emang duit kainane KUD kan yo. Lho niku mulane konsepnya itu setelah ra'iyah kumpul jenenge musyarakah. Wong Jawa ngarani masyarakat. Dan nek beta paham untuk membangun konsensus bersama namanya apa? Ambil sikap wasyawirum fil amri musyawarah. Ada jaminan kelembagaan majelis dan dewan. Dewan di tingkat 1, 2, 3 ada, majelis di tingkat nasional ada. Pengen melu bagian dari perwakilan silahkan. Sing penting daftar, prosedur pok lewati, dadi ora ana sing takok sukumu apa. Sapa sing takok? Anakmu anake sapa? Ora ana wong takok. Keturunanmu kondi? Ora ana wong takok. Pengen dadi DPR daftar, golek bolo sing akeh. Nek bolomu kurang, tuku wae. Ngono deh. Lho nggih asli nganggo shot niku. Nggak ada yang bertanya, hebatnya Indonesia. Sementara di beberapa negara masih ada yang belum selesai urusan suku. Kami suku terbaik, kami anak bangsa. Alah kene wis prei Kang. Ngereneng. Ngene arep maju bupati, lewati prosedurnya, golek dukungan partai, oleh rekomendasi. Nek gak dikei rekomendasi, bayaran nek dikei. Terus golek obolo, tekno gendera neng dindi, katakan aku orang baik. Ngono ae ora apa-apa. Nek ana sing milih ya ora apa-apa, ora ana sing milih ya tukuan. Ndak ada lagi pertanyaan. Paling ya digoleki polisi, tapi polisi mesti ra iso nangkep. Wong sing digoleki polisi karo sing dilakoni masyarakat ra padha. Polisi tentara kan goleki mani politik. Ora ketemu wong ning masyarakat jenenge uang bensin kok. Ora bakal ketemu. Masyarakatnya luwe pinter. Nek ini mani politik ya dicekel apa Kang? Uang bensin. Nek diterima kiai bisaro. Lho kita nek diterima masjid sumbangan. Kenapa? Endi mani politik? Ora eneng, Pak. Niki mboten enten mani politik, uang bensin. Mosok metu nyambut gawe kok ora dibayar ngene. Loh, ndak ada lagi pertanyaan-pertanyaan. Ini sudah benar-benar masyarakat yang inna akramakum indallahi atqakum. Orang-orang yang mulia sing cerak karo Gusti Allah ngono tok. Urusan suku, urusan bangsa, prei mayit wong Jawa wis. Indonesia wis rampung, wis ora ono ngoten niku. Mulane saiki ono anyar teko, aku turunan ini. Tahu Kang. Wis luwih dhisik roiyah timbangane kowe. Kowe iki rung rampung urusan kesukuan, kene wis rampung urusan roiyah. Mulane sampeyan arep balik dadi wong model ngono iku
karepmu gendeng mangan apu. Di kita udah paling enak loh ning dunya. Bangsa kita sudah melangkah demikian jauh. Untuk apa? Untuk membuat kesetaraan bahwa kemerdekaan adalah hak segala bangsa. Loh, makanya untuk kebutuhan itu dilakukan apapun. Gitu. Lah niku mbiyen sing nata kaya ngoten niku jenenge wali. Kenapa wali? Sing gawa Islam kok wali. Lho sik wali sing iso ngimbangi Brahmana. Wali duwe karomah, Brahmana duwe cakti. Kenapa bukan pedagang? Pedagang nggak bisa diterima oleh masyarakat Indonesia karena Hindu tidak menerima orang sudra ngomong agama. Sudra nggak boleh ngomong agama, dia petani pedagang. Sekaya apapun seorang pedagang, dia sudra nggak boleh ngomong agama. Lah itulah menyebabkan kenapa yang datang ke sini para wali untuk ngimbangi Brahmana. Makanya cerita kewalian itu cerita tentang kesaktian. Cerita liyane wis rampung. Kenapa tidak mengajarkan pertanian? Wong Jawa gudange petani. Kenapa tidak mengajarkan cara perang? Wong Jawa senengane gelut. Meng meneng ngono tok. Tapi nek sampean menem suwe-suwe gelut tenan wong Jawa. Priki Kang. Oh, biasa. Mulane lho, itu Indonesia. Lah mulane sebab sing nata niku para wali, maka teritorine rakyat jenenge wilayah al-wali al-wilayah. Wilayah niku yang akhirnya kita sepakati menjadi apa? Negara Kesatuan Republik Indonesia. Maka NKRI menjadi halal karena proses ro'iyah, musyarakah, musyawarah, dan NKRI inilah yang akhirnya menjamin apa? Menjamin Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara.